Monggo jumenengipun sepisan sepeda malih kalian Siska gawan kotake Kanada. Aje Katur lumantar kata-kadang campur sari ringkes Kanada menjil saking lalatan gadak Sukoharjo Makmur. Sehat selalu Mbak Siska? Iya masih sehat. Alhamdulillah amin. Yuk uluk salam rumen di mata panjenengan para tamu kakung Swana Putri. Nggih sedaya kula aturaken wilujeng siang nggih Pak. Nggih Pak. Wilujeng siang nggih Bu. Wilujeng pamanggihan sinambi sak rencang. Kanada. Kanada. Suwe aku ora tau dijawab pisane adohe kaya ngene ya. Katur di batang panjenenganipun ingkang hambegukati lumantar kata-kadang Kanada mijil sakiratan gadak Sukoharjo Mapur panjenenganipun Bapak Sularno dalasan Ibu Endah Sri Lestari pun digawe wonten ing ngarep punika ndhawuhaken putrinipun ingkang sesilih Roro Ayu Esti KST pidhawuh ataupun kalian Bagus Suparman. Tidak lupa boten kata lompen wonten ing ngarep menika awake dhewe sak kanca hanya mengucapkan selamat menempuh hidup baru. Semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Allahumma amin. Aja grogi ta. Ora apa-apa. Aja grogi. Permintaan kita dijauhkan dari pertengkaran, amin. Didekatkan dengan kerukunan. Amin. Allahumma amin ya rabbal alamin. Ya lumantar Kanada. Ya ya rada rana karo pen disorot bapakmu hae kebabar ya. Iya. Nggih, pengunjung utawi para tamu kakung Swana Putri mugi dados narenang ing penggalih kanthi panglipur sumangga sugeng lelenggahan kanthi mardu kaning penggalih. Aja ngulatke, lanjut. Sekarang ya, apa sesuk? Tahun depan. Mongko Kang Mas katresnanku. Jiwa lan ragaku
Kator lumantar kadang-kadang campur sari ringkes ikan nada bijil saking laratan kadak suku Harjo Makmur ingkang sampun dipangarsani Raka Mas Bambang utawi Bambing SHMM sarana hiburan murah meriah ya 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 masuk masuk Dino mengalamun sening sepi samun amotan sakatulu wewayanganku dokang mas wong bagus linalitan bisa lali saya angrat rujit ati lalewanen wong bagus dan saku mandir ing badaning mitra apa teko sira kang mas citra ing janji pisane kang tresnan dadi lamun mangkono piye katresnanku piye katresnanmu sa kancamu kan rada ngeden sithik ngono mongko kang mas Wah. katresnanku bebas tan bisa nginuku sunok lan presetyaku tak korbanake jiwa lan ragaku sampun Nggih katur lumantar kadang-kadang ikan nada campur sari ringkes bijil saking lalatan gadak Suko Harjo Makmur.